Datan kacarita ingkang wis lerem prayogi wonten telenging gedhong Prabayeksa. Kocapo Prabu Dasamuka ingkang sumengka raos sing panggalih daya-daya tindak nggayuh pucaking wukir saperlu tarak brata teki-teki utawi mbangunaken tapa sigra mawa gita satata wonten madyaning alun-alun awit adreng yanira nedya gayuh mustikaning Gunung Gohkarna. Dasamuka ya menyat saking palangka tanpa antara duka yayasinipi mulat swane kang rayi runting parawiraning kang Yes tungkara manik raja dewaku jagat wis tak antepi nggonku arep golek undhaking kasekten undhaking daya linuwih awit wis dadi sumpah prastiaku aku kepengin dadi Narendra kejaba mukti Nyakrawati Mbahudendra nanging ingkang tak ajab aku kudu dadi Narendra ingkang menangan Narendra ingkang sekti mandraguna jayeng palugon ora ana titahing Jawata ing lumahing bumi kureping langit ingkang bisa ngalahke kadigdayane Dasamuka sinajan ana jalma ingkang ngaku kasinungan kaprawiran kanuragan ingkang linuwih nanging kudu teluk mungsuh karo Dasamuka. Sinajan ana pendhita ingkang ngakune sugih aji jaya kawijayan, sugih japa mantra, paribasane iso ngremet gunung, ajur dadi glepung miber. Nanging kudu kalah mungsuh karo Dasamuka. Lumahing bumi kureping langit ya ming Dasamuka, Narendra ingkang Jentara, Narendra ingkang Mukti, Nyakrawati Mbahudendra. Ora ana wong pinter kaya aku, ora ana wong sekti kaya aku, ora ana wong ingkang muncer kaya Dasamuka. Wah, yai. Mula kejaba aku kepengin dadi wong ingkang digdaya Sri Mandraguna. Nanging ingkang tak ajab muga aku uga diparingana umur dawa. Saengga aku bisa ngerti mubah musiking swasana mekaring jagat saisine. Para pandhita, para satriya, para Narendra, Patmanca negara kabeh kudu dadi rereanku. Nek perlu ora mung ratu, satriya, pendhita ing lumahing bumi kureping langit senajan dewa gila nyembah karo aku. Kuwi ingkang sang tak karepke kaya mengkono. Aja meneh kok ming putra-putra Jawata, nek perlu pukulan Sang Hyang Guru kudu teluk karo Dasamuka. Wah, yai. Mula ora ana liya kejaba aku kudu mbangun ketapa gagangake ana mustikaning Gunung Gohkarna. Wis tak antepi wis dadi prastiaku. Rene aku kudu bisa njangka apa ingkang dadi gegayuhanku. Wektu dina iki uga
Gunung Goh Karno arep tak unggahi aku arep mertapa ana pucaking Gunung Goh Karno. Ana yaksa ing rananggana dadi amagut pupuh risang kalih punika warnanipun raseksa kekalih ingkang setunggal nama Ditya Kala Rembana ingkang setunggalipun Kala Wikana yekti buta kekalih wekdal semanten dados rereanipun utawi gegeneping wadyabala saking negari Lokapala ingkang datan katut pejah awit saking pangamuking wadyabala negari Ngalengka kekalihira rumaos boten lega ratu gustinipun dipun siya kaniaya dipun sepelekaken dipun cecamah dening Prabu Dasamuka mila niatipun Rembana kaliyan Wikana nedya males ngudi tuwuh lara wirang kekalihipun sampun sumekta ing diri sawiga ing gati badhe nyidra resmi nedya nyirnakaken Prabu Dasamuka cipta wirengganira denawa kekalih adhiku Rembana wah apa Kakang Wikana kowe karo aku wis mantep rasane ati nedya males udi tuwuh lara wirang lamun to kowe karo aku kelingan Gustiku Sinuwun Prabu ing Lokapala dicecamah karo Dasamuka wah kaya ngapa seri ing atiku kanca kancane awake dhewe akeh ingkang dadi banten tawuring perang ingkang padha tumekaning pati awit pengamuke Dasamuka nalika mbedah negara Lokapala. Oh, di kaya disebit-sebit rasane ati, kaya dibeset-beset rasaning kulit dagingipun Kakang. Ngerti kekejemane Dasamuka ing atas ratu. Nanging kok tumindake kaya ngono. Wah, iya Kakang. Pancen sing jenengane penjahat ki kok ngono kae. Aku ya ngerti kaya ngono kridane Dasamuka. Mula kangsa iku
Arep tekan kapan wae kowe karo aku kudu gumolong ciptane. Lamun durung bisa malesmu dituwuh lara wirang genti males. Dosa muka supaya tumekaning pati durung lega rasaning ati. Nek kowe karo aku tumekaning pati luwih dhisik mongko durung iso mateni dosa muka. Kowe karo aku ora wurung manjing ning alam penasaran. Kowe karo aku ora wurung dadi tetek melek. Kowe ngelambrang karo aku. Njur awake dhewe dadi memedi ngono kok. Ha iya. Dadi buta. Ha iya. Ha saiki ra ya wis buta. Iya ning luwih medeni. Wah, wis ora ana penake. Ha nek ngono apa ya saiki wae. Ayo dosa muka digoleki. Ya, prayoga. Wektu dina iki digoleki. Dosa muka kelimpe kudu mati saka tangan awake dhewe. Iya, Kakang Wikono. Kakang kok mandeg mangu. Wah. Awake dhewe goleki dosa muka ku upama nganggo srana ndelik-ndelik kuwi jenenge kowe karo aku ora merwira. Wong duwe kekarepan nanging ora tatak tanggon sing kok karepke. Nek pancen niate awake dhewe arep mateni dosa muka. Dosa muka kudu ditemoni, kudu ditaker wareg, ditantang. Nek kowe karo aku wani nantang dosa muka, syukur kowe karo aku iso mateni dosa muka. Ning nek dosa muka ora iso mati saka tangane awake dhewe, malah awake dhewe sing tumekaning pati, matine mati muncer. Mergo kowe karo aku ngarah patine dosa muka ning ora ndelik-ndelik, ngeblak. Wani nantang dosa muka. Nek ngono rak kudu nyeraki kraton Ngalengka. Lah iya. Mongko punggawane akeh. Awake dhewe lamun to mlebu ning wewengkon negara Ngalengka ora bakal ana wong sing nyeruwe. Mergo Ngalengka kuwi isine buta, kowe karo aku wujude buta. Mlebu nang tlatah Ngalengka, ha wis ora ana sing gumun. Piye ora? Iya ya. Lah ya mulane kuwi, piye? Ya senajan sandhangane rada beda ning tumraping para kawula. Ya mung nganggep wis mung buta lumrah. Kene ana buta sing kepitung punggawa. Duwe sandhangan ingkang mligi, weruh kowe karo aku nganggo sandhangan liya, ya mung dianggep kanca buta sing duwe pakaryan nindakake dawuh liyane. Ning tetep kuwi wong kepitung awake dhewe buta Ngalengka. Ha terus le arep gawe dadakan pasulayan piye? Ya. Ayo. Wah. Oh. Kae. Aku kaya weruh tumpukan damen karo merang garing. Njur nggo apa? Dilumpukke terus diobong. Engko anggere ketok gembuleng, wong-wong Ngalengka rak do kaget. Ana apa kae? Apa kae? Ah, engko rak terus do nyeraki. Awake dhewe sing dianggep obong-obong kuwi, engko terus mesti ana sing cubriya karo awake dhewe wis kuwi nggo dadakan ngono wae. Oh ya wis. Apik kuwi, apik. Engko perlune iki men wong-wong iki ya do gumun kuwi mau. Wis anggere
wis disumet ning aja entuk murup dadi men metu peluke ning ora murup genine dadi mung gembuleng kae. Tenan ora tuh. Puah kae. Aja diparani ora ngono. Ya wis, ayo Kakang, ayo gek diobok perang. Wah. Sing kono. Oh ya. Saya kemebul. Wah, saya dhuwur karo. Wah, wis saya dhuwur peluke. Wah, iya, wah mesti do bingung wong-wong kono. Kakang kok nyugem meramang njur arep murup sing sisih kono. Kudu dicecek, kudu dicecek. Iya le nyecek ayo nganggo sikil. Wah, jan Ciraka iki. Ameng geni merang kepung katutan plastik ya kowe. Lho. Wah, jan wis ora karu-karuan. Wis. Biat tenan iki. Wis. Ngene iki perune ben gembuleng ngene iki. Wis dinteni anggere peluke wis saya akeh. Wah, dilalah angine tumuju nang Ngalengka kok do bingung dinteni. Didelok wong nek bingung kepiye awake dhewe aja adoh-adoh kene wae. Kene udut-udutan nang kene. Saya kandel pelukipun. Makantar-kantar sumunduling wiyadi. Ngantos rinasa kaya peteng kawontenanipun. Durung bae aku ninggal negara Ngalengka perlu tak ubengi. Nek wis cetha ketok tentrem kahanane lagi aku arep njujuk ana mustikaning Gunung Gohkarna. Ning aku ngerti nek Ngalengka kahanane tata titi tentrem kaya sak wetara. Lega rasane atiku. Apa iki? Rumangsaku jroning aku kabaju mantara kok kaya mambu kebul. Wah, marai supek nang dodo. Bakune Ngalengka wis ora ana perkara. Tak tinggal sak wayah-wayah. Kahanan iki tetep tentrem. Mergo aku Apa iki? Ana peluk nganti sumundul gegana. Sapa wong obong-obong druhun?
kowe sing ngobong-ngobong Durun. Ora tata kancane do tumandang karya netepi kewajibane dhewe-dhewe lah kok malah kowe merlokke obong-obong ora wurung peluke tekan ngendi-endi ora wurung gawe geger kabeh wong Alengka kowe buta punggawa Alengka kuwi mesine kudu ngerti tanggung jawab nyambut gawe bareng karo kanca-kancamu malah misah wong loro obong-obong ning papan kene Dasamuka lho jangkar kowe karo aku, babamu. Sejatine kowe sapa? Nek kowe durung ngerti marang aku Wikana. Wikana aranmu. Yo, aku Wikana. Lan lamun kowe durung wanuh karo aku, lekno mripatmu, tilingno karnamu. Iki dudu buta Ngalengka, nanging aku buta kekuatan negara Nglokapala sisa-sisaning wadya Nglokapala Bedyagana turun ora nyono babar pisan kowe gedibale Kakang Danaraja ora tedeng aling-aling aku abdine Gustiku Prabu Danaraja tekan kene apa iki kok karepke nedya males ngudi tuwuh lara wirang sing kok karepke ora lega rasane ati lamun to durung bisa merjaya Prabu Dasamuka piye ngarep mateni Dasamuka mapan kuwi ingkang tak ajab buta loro maju tak duku mbok ora mung pecah siramu Durun kowe God pilih ayo maju Apa? Umplana Jaya Kawijayanmu. Aku radio mundur jatah. Orang Gondoro Spiro. Wah! Ini. 12. Ayo, maju, tuku merampok nyawamu. Iki jaluan orang-orang sumur padamu. Melangkah. Bapu. Bilai. Iki rasano. Ayo. 12.
Nuhun. Nglimpe kowe Jaganala. Iya. Ora apa-apa. Iki jalukan. Maju. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. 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 Buta ora pokro, ora urung gregetke pikir. Wis sambat kaniaya. Tak lepasi prabawaning ajiku ingkang bisa ngluluhke kabeh kekuatanmu. Kene merganing patimu buta sakloron. Wah. Waduh, hadiah. Wah. Ora urung kuwi kok jaluk. Rasano mongso menawa karo aku. Duh, mongso menawa pilih iki jalukanmu. Ayo maju bareng. Ora urung tak duku mbok rampung nyawamu. Aduh. Aduh. Waduh, aku wis tobat dosa muka. Piye? Mune wis tobat karo dosa muka. Ya aku wis tobat musuh karo kowe. Pratandane kowe mertobat kalah karo aku. Ya arep aku. Arep kok jur kok luluh. Aku manut. Lah ya ngono to Kakang. Ndra ya ngono. Ayo apuk ya ngono kuwi wae. Opo Kakang arep maju? Ah ora. Ora. Nek gelo nek upamane arep maju. Tak pikir-pikir kan arep maju ning kok nek menurut rasane ngati nyongken wis ora wani to. Ora wani. Ora kelar musuh kekuatane. Ayo wis kono maju wae.
teko dicoba. Ah, ora. Ayo digajal. Ah. Ora. Ora semak. Wis aku wis tobat aku. Wong awake dhewe iki janak ora mung loro kon buta cilik-cilik ya ana sing melu. Nek ming Bayu sing melu to ora wani to. Mosok wani ya dheweke kalah. Nek yo tetep melu to wonge melu. Kae buta lemapan nang ndi? Pindusari to. Wis awake dhewe tetep kalah iki. Aku kalah karo kowe Dasamuka. Hus! Nek kalah cingkluk karo aku kudu nyebut aku minangka ratu Gustimu. Aja nggugu karepe dhewe. Kae mau apa kae masih lo ngono mau. Wah ora usah ngopeni. Kae iki suarane abis. Kok lenjur abis limun iki. Abis po atrek. Ora celemongan. Nggih. Sing buriyon bingkluk. Nggih. Ngene iki adate njur. Entet. Ah rasa malah ngrekoso kowe karo aku. Nggih kula nderek dhateng menapa ing dados dawuh paduka sinuwun. Kowe buta loro kalah mungsuh karo Dasamuka. Inggih kula ngakeni. Ah kula ngakeni. Kang Mas. Karo Dasamuka wani Kang Mas. Oh sinuwun. Aja celmongan. Aja celmongan. Karo wong ki nek wedi ki masuk dadi celemang-celemong. Ngono kuwi dadine. Ya liwat saking limikir. Ya ning meneng wae nek ora omong timbang ngomong kleru meneng wae. Oh iya. Kula namung nderek. Nek wis cingkluk karo aku, kowe ora perlu mikir kaya sing kok pikir wingi-wingi. Liripun kados pundi? Loko polo kasumbatan tak bedah. Kowe aja kesusu ngluputke Dasamuka. Arepa kepiye Kakang Danaraja kuwi sedulurku tuwa. Inggih. Sinajan Kakang Danaraja kok anggap becik watak wantune, ning kowe ora ngerti pojoke ati Kakang Danaraja kuwi kepiye, kowe ora ngerti. Ingkang ngerti aku, mergo aku kuwi adine. Dadi aja kok anggap dumeh kae pepundhenmu. Nanging mesti bener tumindake. Aku wani gepuk perang negara Lokapala. Ana sebab musababe, ana dasar-dasare. Dadi ora mengawur bawar. Mula kowe nek arep malesku dituwuh lara wirang, kowe arep mateni Dasamuka mungsuh aku, ora weruh buta sakloron. Dadi jelantah kowe mungsuh aku. Wah, nggih pun kula sampun tobat. Kula nderek paduka. Kula nderek paduka sinuwun. Gelem tak nggo genep-genepe Punggawa Ngalengka. Nggih, kula nderek. Wah, nderek matur nuwun. Ya awake dhewe ora wurung. Sesuk banjeli ngenong ya gelem, gambang ya gelem. Wis apik kuwi. Ayo wis, aku nyaron ya gelem, nyiter ya gelem. Dadi tetep kanggo gawe kowe karo aku. Ah iya nek pancen gelem tak nggo genep-geneping Punggawa Ngalengka diraja enggal manunggal karo buta-buta Ngalengka. Wah menawi kula lajeng dados tunggal kalian buta Ngalengka menapa dipun pitados kula sinuwun ora usah perlu kuwatir. Agemku Bara Samir kiwa tengen tak paringke kowe gawanen lamun buta-buta Ngalengka weruh Bara Samir agem-ageman ingsun mesti dheweke padha ngerti nek kowe kuwi wong ingkang kepetung tak percaya
Oh, lah dalah lah menawi ngaten sendika ngestokaken dawuh. Para samir tampanono buta sakloron kawula nuwun. Yo. Iki sijine rene. Yo tampanono. Nggih, matur. Jage manunggal karo kanca-kanca liyane. Deko. Prabu Dasamuka pancen digdaya. Tur gumunku kok iso mabur. Iya ya. Iso mabur ki nek mung mabur tanpa lawaran, tanpa srana apa-apa njur iso ndedel muluk mabur ngono kae aman. Ora kaya kowe. Dikeparengke nderek mabur apa-apa lali. HP keri. Ayo sembrono buta kesenengan le dijak mabur. Barang yo lali kok yo. Wis awake dhewe saiki dadi kawulane Prabu Dasamuka yo ora kleru awake dhewe ling ngenger. Iya awake dhewe melu wong digdaya. Ayo manunggal karo buta-buta liyane. Ayo Kakang.